Mbake seneng nek bahas departemen peritilan. Loh, salah satu kunci rumah tangga bahagia sakinah mawaddah warohmah kuwi yo peritilan sak menika. Lek peritilane lancar, kuwi rumah tangga yo bahagia. Jare sampean masih rabi kira tinggal itil ning bojomu sak menika, he. Priyo pegatan sedina paling bojomu kok tepak kok buang sak menika emoh, iya to? Tirewangi bojone wong ngene ngrunduk tanggane ngene iki digolek apa rek lara itil. Itil kan mesti wis itil. Wis kuwi ora nek liyane arep ndemok susu tok ora mungkin sayang ora mungkin. Ra mungkin. Wong sampe selingkuh-selingkuh dibelani ngono ki nyolong-nyolong ngono kae sak menika kuwi ya pangga digolek itil sayang. Terus apa meneh? Apa? Apa lara pangga sing dibahas departemen peritilan. Nah, apalagi ning utekku liyane kuwi ndek enek sepurane. Lara golek liyane. Golek sak menika. Enak deh, enak Mas.